nonton kagem nasional fried chicken. Fried chicken. Oh. Bola isih kaya ngopo? Mung nyatane kelakon seprene. Angger gandra pungkasane malah bangun tresno. Jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane gede supra dene aja nganti dadak dadi gawe. Spesial nasional matur sembah nuwun Busis ora jajan golek sing kaya ngopo sepanuwun Busis sehat selalu mung nyatane kalakon seprene angger gendro Jane mudeng garapan ora to? Mboten. Jenengan
jenengan mawon sing mudeng nyo. Iki garamane cah-cah enom, jenengan iki rombongane biasa Sing dikersake nasional iki sing ngemes lho, sing halus lho. nasional, Mas. Wonten tayub. Enten Angger senembang kok tek des tek des tek des tek des des. Po tukang sone sing brengsek iki. Kuwi ben jenengan ki olahraga ngeten-ngeten ngono lho, Mas. Coba keluargane piye? Heh? Keluargane piye? Nek mau. Ngapunten ya Pak nggih. Cacah ngeten iki lho, Pak. Jaluke piye? Sing halus. Rina wengi dadi ati wong
gubuk Egropa. Ayo Pak, kekene joget lho Pak. Kok santai sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Monggo Pak. Bapak aja tayo monggo Pak. Ayo Pak, iso iso. Timun sigarane MC-ne jaluk wedang jeruk. Ayo Mas, miring. Ayo Mas, kicing miring. Yetan beling ulun, apa setiane kelakon. Ayo Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Tuku seblak ning Madiun, rasa penak tegang medhun. Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Larati Ala ayo dik, kicing miring kayu jati ditumpuk-tumpuk. MC-ne jaluk wedang jeruk. Ayo dik, kicing miring. Ayo dik, kicing miring. Pilih roti apa salak, bayaran MC saiki mudah. Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Lajeng perakake bedute, rasa penak wegan dudute. Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Siyo sak botole, bokel turu ketok kondalan. Ayo dek kicing miring. Ayo dek kicing miring. Amben kayu go meme gaplek. Yati ayu anu nemplek tek. Sikile iki lho. Sekok sekok. Sekok sekok. Sekok sekok. Awan-awan menyang kareten, nilai odon ning omahku. Rapi perawan koretan, pilih yati ras
semanten atur kawula. Sampun. Oh jenenge Mas Las iki. Bek santaya sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Pangkanten kagem bagus. Bogel Mania Indonesia. Monggo Mbak Temang. Monggo Mas Bontet. Monggo Mas Mardi ngawiji mriki. Bek santayo pakai bablas kene gak katersenan. Timun segarane ayo ngopi bareng-bareng. Aku jange bocah bagus tambang joget sing bacot sekolah bisa lulus yen tumindak kok sing alus anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sayange besok pinter nyambut gawe aduh aduh sayang aduh sayang bayeme kuning-kuning ayame lakonnya ya mas ngetan balik mulon apa sadyane kelakon tak udangi bocah manis bocah mong pijar nangis dadi yo bocah sing wasis yen tumindak kok sing kawis dari mateng datangnya lintah dari Sabang turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati aduh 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 sayang aduh sayang ayame kuning-kuning ayame lakonnya aku jange bocah ayo aja mong pijer-pijer nesu yen dituturi sibuk supaya sambung rahayu Ganes bayame lemu-lemu mas ayame yen wis ketemu kaya ngene rasane nongko kurang lagi tambahi gula kaya ngene rasane tresno rina wengi nekone netra Yo Mas titik kejot mubeng Pak manis ambune Pak aduh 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 sayang aduh ninggal katersenan dek iki sayang
pripun Mas Bokel monggo niki gentosan kalih tembang kangen